Nina Fernandez Setia Nada. Tresna kebakasilan sayang sesok nek gede dadi apa mbak? Mbak Cin? Dadi maling. Dadi maling. Maling hatimu, iya. Jam. Ngobrol ra ono entek ning tengah wengi nek es embun sing ngancam aku sampean koyo lagi kasmaran tenang mlaku tekan tuwa bebarengan matur suwun wis ngancani aku selama iki wis iso saling nguatke ketawa liya sing rasane hubungan
Ciluk. Wah. Sikat mas, ngobrol rano, ente ini kenyang, tetes ombun, sing ngancan. Iya, Ratata ya. sampean koyo lagi kasmaran tenan. Mlaku tekan kula bebareng. Ayo mas, terus asal wis ngancani aku selama iki. Wis bisa saling buat-buat. Aku doang liya sing rasane hubungan iki berlanjut. Ayo tatap mlaku Melu. ning jowo bater Jos. angine. Asor. Saya dewa sarang ngenteni badai terang, nanging sinau dari ning tengah hutan. Beda roko gandeng tresno. Luar biasa setia nada. Luar biasa sekali ya. Iya. Oke.